Awas, bro. Jalan, weh. Tekan. Oh, iya, tekan. Mau foto kowe? Langsung boleh. Kadang-kadang dhewe, Bang. Mengko to. Ora kreatif. Sak-sak. Macam musik bagus endi? Ra ngerti to. Mbah, gadus paling. Niat ojek paling ke. Wah, cah nyaran ngono ya. Wes. Saiki teko cah loro. Gede uang weh. Ya kui. Cah training round time. Niat mau jaga rata kui. Macet tinggi mas. Motor yang baru ngetas. Wes. Menang kui menang. Aku sih wes ngomong. Aja emosi toh. Macet apa motor api ngono macet. Persenang singkasingnya api. Bro. Kalau jalur kui. Macet tinggi mas. Baru ngetas. Nopo problem ini. Sekilai tadi singkir kui mas. Oke. Tak singkir kui pun singkir dewe. Malah perintah. Oke. Les. Wah jangan niat kerja rak toh. Niat mas. Oh helmnya main si Cina di. Oh mas. Ngapunten mas. Ngapunten. Oh sih. Turu sih kancamu. Kenapa? Tak benar ke mantan kuliah mas. Sesok jolali helmnya bro. Gg. Ojek mas. Ojek mas. Gg. Bro. Ojek. Foto lah. Di tarik weh lah. Aku ini malah. Iki lo ngancan iki. Mengenak. Jos. Nah iki. Darjo, Mas. Darjo. Nggih. Wah, iya nah. Kocone, Mas. Oh. 12.5 wae yo. Ora pas sisan, Mbok. 12.000 sisan ngono. Lembo ora, 12.5. 12.000. Wis gelem rak iki pas masalahe. Yo, wis. Iki apa, Mas? Trigis, kowe trigis. Ora. Trawet. Eh, Mas, sorry ya, Mas. Telat iki lho. Darjo. Ya. Bisa ya? Iya mas, ngapa? Ngapa bro motormu? Niki mas macet lah. Macet tenan kok niki yo. Winane servis niki. Jaluk yo kedua ya, Mas. Si Mas sekedap tak cop niki ya cal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Muru Mas. Sip. Mas. Nek. Muru. Mas nek. Nek Mas Takur niki kok wong ini senang dulu. Ya anjir ngoten mas, wong umat-umatan. Oh, umat-umatan pripun? Ya anjir, ngono kae mas wong. Tak ceritane mas, tapi sampean aja ngomong takur ya. Nggih. Yo koyo kae mas, mas wong loro kae. Nggih. Ana penumpang to? Nggih. Wes ngundang aku dijaluk wong itu. Terus lah aku lah oyo-oyoan dadi ini. Terus kurang genai penumpangnya lunga. Mas. Ojek mas. Oke mas. Niki. Filmin. Para kowe mas, sing nyaman. Yakin. Aku penumbangku kok. Kuwi motor tuwa kuwi. Sak-sak mulu. Kurang juta iki. Percaya aku iki macetan. Aku mau main. Ora iki ra macet. Iki yo kene kok tak murai wis menadi, tak murai. Wis kene, Mas. Aku iki lho, eh. Menadi. Kene kok. Para kowe. Cinembung aku lho. Wis ras sak-sak mau tak boleh ojek. Iya mas, malam layu. Oh kue, kue lu kue. Masalahnya melih nopo melih. Yo, mana kaya sok nyengak iwang. Emosi malam ni kok. Oh. Perang kena. Sabar mas,
Oh, ngonten to critane ya. Nek Mas Takur muni-muni niko jenengan mboten sah melu muni-muni, Mas. Mboten, Mas. Nek jenengan muni-muni padhane jenengan mboten beda kali Mas Takur. Mboten. Teko yo ni mawon Mas Takur niko asli Mas Takur nggih asli tiyane api kok. Nggih. Sabar, Mas. Nggih. Kula nggih. Ngertos kok. Wah, ini Mas Takur nih. Payan ini bayaran. Gis. Oh no, gue enak gue ya. Awas, gue mantep gue. Mas. Mas. Mas Takur. Ditakon nih api-api kan kencang yuk. Malah nesu-nesu tau, Mas. Gue gak betul cahanyar kok. Senang dengan melu. Di boten ngonten niku, Mas. Boten api. Ngocek, bari ngocek kok. Sama melu-melu dong. Kowe hidupku rasane lumayan. Wes rasa ribut. Kok malah nesu-nesu be. Lha ngopo to? Janyar rasane melu. Nggih mboten ngonten Mas, kula lak menyanjangi jenengan. Ora ngono piye kowe asline cah loro pen dong lek aku to. Wes wes. Kuwi ribut. Jenengan kok nesunan to Mas? Wes wes lah. Ceritane terus iki dhewe. Wong sing cerita kono nung. Skrip papat. Jenengan sing Bali. Mas. Lukmun. Jenengan ndak ngertos sing jenenge Panji? Panji sinten, Mas? Panji ne lungane ra nganti suwe-suwe. Panji ne sung